Kabersanding kahing mungsuh Beran podo kadang Goner wong ini ayu oke sing do ngenteni ya Bapak niki nek keelokan ngatasi alas kulusan sing kondang gawat kaliwat-liwat ana wong ayu iki sapa iki aku ora tau ora itu niku sinten Gus ndorong lat Permadi aku dhewe ora ngerti takoni yo jagat yo dewa yo bathara apa ya kode apa ya Tejo Sulaksana tejane wong anyar katon ana wang padon ing Sulistya ing Warna mapan ana tengahing alas kulusen kuwi sapa wong ayu yen kowe tangguh marang aku begal Bratajaya ya begal ora ireng kowe sapa Raden aku Permadi panengah Pandhawa aduh kantheng marang akuku aduh dina samangku aku sing nguasani ana ing wana wulusan jenengku begal lara ireng kula dina samangku sapa wae kang liwat ana kene kudu ninggal bandane kalung gelang ali-ali mumur gage tinggalen kowe arep begal aku ya pancen kaya mangkono yen arep begal aku aja meneh kok mung kalung gelang ali-ali sak jiwa ragaku aku mur gage gelem tok begal aku ora butuh jiwa ragamu aku mung butuh bandamu kowe gelem begal sak jiwa ragaku apa ora besok ora gelem saiki apa dene yen ngono aku uga dadi begal sing tok karepake dina samangku aku bakal begal jiwa ragamu bandang
aku begalan ning jiwa ragamu tak begal. Sing tok karepe kowe manuta tak keloni wae. Gak konsen deh. Dia gak konsen. Minta foto enggak? Enggak, mau datang lagi nggih? Prit. Hop. Aku pengen iya, aku tak fotoin Mas. Ya. Bisa ya, keamanan itu harus loh. 2, 3. Keamanan 1. Walah yo ngono. Alah, doai. Praprit do jelek foto. Hah? Masih jeda. Di timer HP ini. Di timer. Kok cuma satu tuh Mas? Enggak itu. Dua. Mbak, nyilih HP-ne sapa ngono kok kirim. HP ini kan HP. 3. Terus screenshot iki. Wis ini betul kan, Mbak? Wis Mas, Siap. Prit. Praprit. Pembunuh. Aduh, tau iki ganggu kok. Buruk. Brong. Iki ayo. Dek niket. Aduh. Wes nyompo. Kalau stepping diem. Dia lah gak di. Partner am balas. Gak. Ini bang. Masuk. Menilapkan. golek jalan alternatif. Roh. Ayo, belakang. Ikan dalane kan mobat mabit ya. Oh. Jalannya cuma menanjak tok. Tapi nak nggak mobil itu ya Aman iki ne motor oh siap. montoran. Montoran kabeh. Aku sing ning Surabaya dhewe lho. Yuk water Mas. Nyati lho. Siap. Bareng-bareng ae. Siap. Di Stephen enggak di Stephen. Iki Stephen iki. Di Stephen dia. Yo, kentan buri ke. Iya dalah ya Allah. IP larang iki. Green sih. Kan buka sih kan jendela kan. Mbak. Mbak Kita coba, Mbak. jatuh. Ambil aja. Makasih ya. Ya. Jadi Pak. Wacah. Buka tutup lu. Ya aspal gitu. Sono kayaknya aromat.
Sawi. Oh no. Sawi. Mau keterak apa piro kok? Bagasi kan? Bye. Wes, masakan. Yo, totnya cai.